Panjenengan sampun kersa rawuh wonten ing etok-etoke kaya sanggar ning mugi-mugi mantun menika saged dipun pirsani para ingkang kaugan iso kombo semrembaka dados saged majengaken gula mentah para lari-lari supados njawani lan mangertos dumateng budaya sarta adat Jawa ingkang ing kaludan nika kathah anak Jawa ning ora Jawa ning boten patos ngertos ning tambah nomor kali salawat ugi salam ugi katur dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto kita wonten ing alam pepadang lan ingkang kita tenggo syafaatipun wonten ing yaumul akhir. Salajengipun nyuwun pangapunten, nyuwun duka nggih ngeten menika panggenan kula ingkang ing dalu menika kapatah virtual. Panjenengipun Bapak Setiaji saisa-isane sak gaduk-gaduke kula lampahi mangke wonten kirang langipun kula nyuwun gunging samudra pangesami ingkang mestinipun kalampan tigang dalang sekawan Gus ning mung rong jam diayahi anak kula kalih kemawon kanthi pesen rumiyin laman ingkang dipun pesen dening Bapak inggih lahir Wisanggeni. Yo rame ning tapi mboten kok kirang meranani ngoten. Terus kula matur pripun lampane sirs nika napa gantos apa ngoten. Ingkang wonten wini sudane ngoten, wini sudane. Nah, akhiripun menika Gatotkaca wini sudo. Pokoke endinge mangke wini sudo mugi-mugi wini sudo menika hanjalari hajatipun Bapak Setiajit ing tujuan lajeng ing benjengipun keturutan dadi bapake dhewe. Nggih. Iki aku ngerangkep protokol, ngerangkep penyerahan tokoh. Ya, coba kula nyuwun tulung. Iya, sapa kuwi? Mas mriki Mas yang pakai blangkon, Mas. Mas Sandi. Ndak ini lho, Mas. Aku minta di Mas nek sampean Jawa, maju, Mas. Iki cekelno. Nah, wis. Ngeten mawon, ngeten mawon. Panjenenganipun ingkang mindulya Bapak Suryadi. Monggo, Bapak Dalang Suryadi. Katuran. Ngeten. Wis, ayo, ayo. Monggo jumeneng. Jumeneng ayo dalange. Ingkang kalih ingkang setunggal katuraken dumateng Ki Nanang Cakraningrat ingkang nomor kalih nggih katuraken dumateng Ki Wahyu Sasongko
Salajengipun menawi wonten masker, maskere telas. Lelakon kang wis kawuri lumadi babat merentani denya yasa negari Sang Brata Senayekti sigra ketaman pengabaran saking jem priprayangan satemah datan bisa hanggalewet jroning batos meminta sihing jawata enggalo hantuk usada ucap putri negari Pringgondani ingkang apepaes diyu nenggih Sang Dewi Harimbi sigra suka sabyantu murih luaring penandang dangune dangu tuwuh rasa tresna marang Bratasena nanging datan kasarujuki dening Kang Raka Prabu Harimba mrabah agawe dredah ing panca wakah Thank you.
Tumekeng sedo kan. Aduh, mengko kepiye sing nyekel panguwasa pringgondan iki sapa kan. Kakang wis tumekeng sedo, kamangka aku wis duwe prasapa. Saklamine gesang aku ora bakal milik panguwasa ratu. Kan. Jebul yen kaya mangkene lelakone ora ana liya kejaba negara Pringgondani bakal tak pasrahake marang Kakang Mbok Dewi Arimbi Lilaknana Ponadiyun Pangestu ya Kang.
Sedeng nalindro yakso lelaku kamalawa ingkang kambiro marang angis sing metu prabu walisus haprakempo samnyo manendro tetya dorapela raso mre surnaning lawan mre surnaning lawan yo dereng sawetawis tanggu rawuh paduka bapa bapa panembaning suka limo ingkang putra saking glagah tinunu ngaturaken pasegan panakrami mawantu kunjuk pepada paduka bapa panembaning suka limo Sumala limplit gantil buntute joglo. Awelok, awelok. Hanggih, Ger. Sih, panakramanipun. Nak mas brojo dento us bopo tompo. Bali wae pengestunipun pun bopo tampanono. Yong, Ger. Inggih. Sampun kula tampi mewahono dadoso jejimat paripih. Kyai Patih Haryo Sengkuni, Raharjo, Piswananipun Kyai Patih, Kang Putra ngaturaken, Karaharjan Kunjuo, Sandep Kyai Patih, iya Yongger, Nak Mas Brojo Dento, Ustak Tompo. Baliwe pengestunipun pun paman tampanono Yongger. Inggih sampun kula tampi ndadosake jejimat. Mangke to mangke bapa. Sajak benten kalian padatan. Rawuhipun bapa Durna mapan wonten kadipaten. Glagah tinunu mriki wonten parigawe menapa monggo enggal paring dawuh lawan ingkang putra. Oh nggih nggih. Oh la dalah.
rawuhipun pun bapa mapan wonten Kadipaten Glagah tinunu mriki ingkang sepisan menika mertuwi kahananipun Kadipaten Glagah tinunu. Nopo wonten salah sawijining sengkala nopo mboten ingkang dipun sandang dening para kawula ingkang mapananing Glagah tinunu yaktinipun sedaya para kawula ingkang mapananing Glagah tinunu menika sami seger kewarasan, sami makmur ora kekurangan sawiji apa-apa nggih. Bungah raosing pun manah pun bapa nadyanto gupuh-gupuh rawuhipun bapa kapapagirisa ingkang tanpa wicalan ning ora dadi ngopo nggih. Ora dadi ngopo merga kanthi pun bapa kuwi suwe ora sape jagong lawan nak mas brojo dento weh lah kok hawane ngungkuli anggoning pun bopo suan ngasani pun ikeh menikosi duun Duryudana. Wah saya wingit hawane mapan wonten mriki yah rada di ngopo mengko didandani nek menawa ditanggap maneh. Inggih bapa. Lah, ingkang kaping kalih, Ger. Ingkang kaping kalih. Kinarya nyambet raketing kekadangan memitran. Saha minangka dados tamba kapangipun bapa. Tumrapipun nak Mas Brojo Dento. Sak menika wis antuk tamba. Wis antuk tamba, aku sape jagong lawan nak Mas Brojo Dento. Pinaringan seger kewarasan ora kurang sandang pangan lawan papan nyoto-nyoto nak Mas Brojo Dento. Wah bisa ngerksa Kadipaten Glagah tinunu kanthi prayoga lajeng nger dungkap ingkang tri wigati ya kuwi ingkang angka telu sing luweh penting. Inggih bapa menapa menika mekaten nger rawuhipun bapa mapan wonten Kadipaten Glagah tinunu mriki kautus sinuwun Prabu Duryudana mundhut katrangan. Katrangan menapa bapa? Katranganipun napa leres? Dinten sak mangko pun Gatut Kaca bakal resmi kawisuda minangka ngregem panguwasaning praja Pringgondani kinarya dados ratu lan anak Mas Brojo Dento menika dados patih. Lajeng menawi tonggih menika mangke bakal wonten suka katranganipun pun bapa magepukan kalian perkawis menika nggih. Hanjrah hinggang buswitorum kasiliring samirana mrih Mawe raras
renaning driya kaluhuran dawuhipun paduka bapa panembaning saka lima dinten sak mangke purunan kula pun Gatotkaca jumeneng nata ning pringgondani pun kula minangka dados pepatih lah lajeng nak Mas Brajo Denta menika nggih sarujuk menawi to Gatotkaca ingkang dados ratu aning pringgondani. Inggih kula suruk sarujuk bapa. Dasaripun menapa? Nak Mas menika kok sarujuk? Dasaripun sampun katetepaken sedaya para winasis para pujangga kraton Pringgondani netepake yen to Gatotkaca ingkang minangka dadi ratu kawisuda lan aku minangka dadi pati. Mangke rumiyin. Menika mboten kok namung perkawis saking sesepuh, pinisepuh pujangga nika mboten nggih. Nanging menika perkawis laju-lajer sejarah. Sejarahipun kraton Pringgondani menika mestinipun nak Mas Brajo Denta lak sampun priksa. Monggo, Praja Pringgondani menika yasanipun sinten? Inggih menika Swargi Prabu Trembuka inggih menika Kanjeng Rama. Lah lajeng Kadang Brajo menika wonten pinten? Kadang Brajo menika cacahipun wonten 7. Kang angka setunggal Swargi Koko Prabu Arimba. Swargi Koko Prabu Arimba. Lajeng ingkang angka kalih Kakang Mbok Arimbi. Angka 3 aku dhewe. Lajeng sekawan nggih menika Brajo Musti, Brajo Wikalpa lamatan pungkasan Kala Bendana. Lah menika lak sampun ganep tegesipun sampun trep lawan cetha. Kenging punapa, Nger? Kula menika pun bapa minangka dados pujangga kraton Ngastina nanging saged-saged nggih bakal memayu raharjaning sesama. Tegesipun boten namung saking Ngastina yen saged Pringgondani menawi to sasar susur kula bakal ngleresaken. Lah, dateng mriki menika klentunipun nak Mas Brajo Denta. Liripun yektine Gatotkaca kuwi ora wenang. Merga ngene. Wenang dadi ratu ki pancer saka apa? Lanang apa wadon? Inggih menika saking kakung. Lah Dewi Arimbi menika kakung napa jaler? Napa estri? Oke iki wong tuwa ki nek rembug ki mbok sing genah. Kok kakung napa jaler? Lah ya ngene iki to. Aku ki bethek wis nampa amplop ki dadi rontok sasar susu. Wis pokoke saka Ngastina disangoni pokok budal mulih ya apa sisa ya wis alhamdulillah ora sisa kon golek dalan wis pokoke inggih menika estri napa kakung? Lah menawi Kang Mbok Arimbi cetha yen to wanita. Lah menawi to wanita menika mboten hak anggenipun bakal maris utawa ngregem pangwasaning Pringgondani. Inggih lho Nger. Leres dawuhipun inggih menika panembaning saka lima. Monggo. Walah gek ngopo?
wong atase gadut kaca wisuda dadi ratu apa ora bakal ngorak-arik sejarah. Mangga. Yektinipun nek dadi ratu kuwi luputing nora panjenengan ya rayi-rayinipun panjenengan. Brojo Musti wi kalepo lamatan yen perlu kala bendana sing dadi ratu ora kok gadut kaca. Gadut kaca kuwi wong endi? Kok dadak dadi ratu ning Pringgondani. Mangga. Menika lho nggih ingkang kula penggalih tur maneh jan-janipun Pandhawa kuwi mono pinter. Pintere manggen mriki. Praja Ngamarta menika yektinipun mung cilik. Bisane gedhe ya kuwi ngorak-arik utawa njukuk kono njukuk kene. Berdi ora arek jukuk kono jukuk kene mongko ben panguasane utawa wilayahing praja Ngamarta wis iso gedhe. Lah kalebu nandur si Gatotkaca. Gatotkaca ki mono ya kuwi minangka mungsuh sajroning kemul. Amung betheke ngregem panguwasa mapan aning Pringgondani. Lah kok paduka menika lho kok mboten kemutan. Sinten ingkang mejahi Kanjeng Rama? Lah ya Prabu Pandhu Dewanata. Lajeng sinten ingkang mejahi ingkang Raka Prabu Arimba? Menika lak nggih panegak Pandhawa Bratasena ta. Lah menika kok dadak panjenengan menika kok badhe ngulungake. Monggo nggih. Mboten susah dadak kedawan-kedawan penggalih. Awit ing dinten samiki sampun cetha truwaca wela-wela. Yen to praja Pringgondani kuwi dudu duweke sapa-sapa? Inggih, duweke Kadang Braja. Ngaten. Lah kok Gatotkaca dadi ratu? Panjenengan menika dados patih. Patih iki pangkat apa? Patih iki mung pangkat apa? Coba dipun penggalih. Ora usah seru-seru to, ora usah seru-seru. Aku iki ya patih. Lah iya. Ngoten lho, Ger. Mung kok sak drema patih. Patih iki pangkat apa padha karo pengendang? Ngono, Ger. Dadi yen iso kudu sing dadi pemimpin. Kudu dadi pemimpin. Walah masalah patih kok bangga. Gajine lho mung pira? Cobi panjenengan penggalih. Menawi to panjenengan menika mboten ngreksa bab sejarah wonten mriki, wah bakal sasar susur kawula mapan ing Pringgondani. Coco muntap lere kinetap duko yayah sinipi. Kumejot padoning lati. Netra kocak ngundarandir soring jonggo malatu-latu sinabeta merang sagedeng bel murup dahanane ong ong. Thank you.
jroning halam kanyut. Oh, saknya kenyatan kaki sejatine yen tan hemut sayekti tan bisa awor. Oh, waspadake adikku Brojo Musti sing lagi teko ning kadipaten Glagah tinunu kene padha raharjo di ya Kang sak tekak ora ana bebaya sawiji apa mung bae pangestune Kakang sing tak jaluk ya dipangestuku tampanono bisa siadi tansah winengguing karaharjan ya Kang tak pundi dadosa jimat adikku kala bendana apa padha karaharjan di ya Kang sak tekaku ra ana alangan sawiji apa-apa ya Kang aku uga pinaringan slamet ya lungguh Kang kepenak ora ana sing rasa kepenak meneh kejaba lungguh ing bengi iki Kang. Merga tenan wis katenggan karawan para-para Kang Minulya prasasat lenggah ujenak. Adem jenjem pangrasaku Kang. Yo syukur bagi sewu. Manggo to di ana parigawe apa? Dadak siadi. Magito kita sajak ngemu kawigatos sing penting banget kudune sing kudu tak tampa pawarta bodi ya Kang mangkene mestuti dawuhipun Kang Mbok Dewi Arimbi dalasan anak Ngger Prabu Anom Pringgondani minangka Kakang Brojo Dento menika dados pepatih Warangka Praja nanging sampun dungkap pitung pepanggihan Kakang Brojo Dento menika mboten nate rawuh wonten parigawe punapa Kang menawi to wonten perkawis monggo dipun rembak kanthi sekeca dipun rembakan di prayoga mboten kadang sepuh menika malah eneng-enengan kewala monggo Kang yen ana masalah kuwi kudu dirembuk supaya bisa ana ya kuwi masalah bisa bisaning ana tinemu dalan iya Kang aja mung meneng wae lho Kang aku ki ya ngenteni kabar ngono ngenteni kabar alhamdulillah 24 dalu wayangan dadine yang kumatok yang cetha kuwi ya kepenak ya Kang yuk yen ana masalah apa Kang nek ana ya kuwi kaperluan sing durung Kakang kuwi kasembadan apa monggo
mengko dirembuk kanthi becik, kanthi apik, padha-padha kadang brojo iki ben ora ana dredhae. Ngono ya, Kang. Inggih. Iki wis tak rembuk lawan, wis tak pikir. Kamangka iki mau aku uga karawuhan. Bapa panembaning Soka Lima lawan Kiai Patih. Babakan perkara iki aku tak takon luwih dhisik marang Braja Musti apa dene kala bendana. Napa, Kang? Gatotkaca dadi ratu aning Pringgondani iki bener apa pener? Menika gumantung nek ndelok utawa nek nonton saka ngendi. Nek nonton saka garis sejarah menika pancen kleru. Menawi apa? Yen nonton saking ucap prasapa sumpah ing satriya menika leres. Awit menapa, Kang? Kakang Braja Denta kedah enget. Rikala semanten sak derengipun sedo lawan sak rampungipun sedo Koko Prabu Harimbo kakang sampun nate prasapa bilih Praja Pringgondani sak petahipun kaparingaken nggih menika Kang Mbok Dewi Arimbi. Banjur kakang sak niki kok weh sajake tembunge beda karo sing wis. Aja lidhalidhe lho, Kang. Aja lidhalidhe. Kowe iki dadi panutane wong akeh. Kowe iki dadi ya kuwi apa kuwi dadi kusir kok kusir. Ya, dadi pengemudine wong akeh lho, Kang. Wong sak Pringgondani, kakang iki minangka patih uga minangka dadi tetuan. Cetik lidhalidhe. Yen muni ya, yen ora ya ora. Ngono. Cetik model, Kang. Ngono lho. Biyene kakang iki wis nate sumpah. Biyene kakang wis nate janji, ngono lho, Kang. Saiki kok dadak malih. Gatotkaca didadekke ratu, kakang dadekke patih semune saiki gelo. Lah, pripun to, Kang, ngoten niku, Kang? Nek kahanane isih kaya ngene iki, wah. Angel, Kang. Angel. Angel tenan, Kang. Angel tenan. Angel. Kang. Monggo, Kang. Dipun penggalih. Mboten sisah grusa-grusu. Yen kuwi pamanggihe Braja Musti ya kaya mangkono, Kang. Ngene, Braja Musti. Yen pancen pamanggihmu kaya ngono, kakang kuwi wis ora setuju. Loh, lha kenging ing napa, Kang? Pranatan wis bener, pranatan wis apik. Aja terpengaruh pada provokator-provokator yang ada, Kang. Yen pilihanmu biyene ngono, saiki jejeke ya kudu ngono. Aja ingah-ingi, Kang. Aja terprovokasi karo wong loro sing elek-elek. Lah apa to? Petuk buta sitok iki mesti kene kenek. Alah gagas buta dapure kaya ungkal. Tenan, Kang. Kudune kakang kuwi duweni adek-adek. Ana lho, Kang. Biyene wis sumpah kok saiki dibaleni apin jabel sumpahe. Ora dudu watak satriya lho, Kang Nadyana Pringgondani iki wajah-wajah buta. Nanging atine iki ati satriya, Kang. Ngono. Watake watak satriya. Aja kaya ngono, Kang. Isin-isini lho, Kang. Wis. Dinemune waktu ing dina iki aku urung bisa maringi karampungan. Sumelatur sawetawis. Sumelatur sawetawis nak Mas Braja Musti. Inggih, wonten dawuh menapa, Bapa? Ngene. Tegesipun pun Bapa ora bakal bebutek banyu bening boten. Nanging mbok inggih ya badhe nglurusake sejarah utawa benerake sejarah sing wis lumadi. Sejarah ingkang sepisan mapan ing Pringgondani laju-lajer ingkang sampun Harimba ingkang sampun swargi lajeng Arimbi menika tedhak turun mung wanita
napa pancer wanita menika kedah saged nurunake ratu utawa wonten paprintan ingkang mapan wonten pringgondani cobi. Suwau wonten ngajeng sampun kula jawab. Jane ingkang pantes dados ratu dudu Gatut Kaca. Sepisan yen to nak Mas Brajadenta ora gelem bisa Braja Musti utawa Braja Wikalpa, Braja Lamatan yang perlu kalau bendono sing dadi ratu aku mau mbah. Aku mau dadi ratu lah repot. Huruf ora denger lho mbah aku. Nulis ora iso. Ya tapi duwe anak. Huruf ora denger nulis ora iso, mengko nek aku dadi ratu repot nek ana njaluk tanda tangan. Mongko cap jempol-jempolku jercanteng ngen wae ora. Ora iso mari-mari. Lah kuwi sing repot penyakitku kuwi sitok mbah, mula aku kuwi moh dadi ratu. Tur gene ngene. Lah kok panjenengan kuwi lak ya wong Ngastina to, Mbah. Wong Ngastina kuwi gek ngopo? Wong Ngastina kok nganti milu-milu urusane wong Pringgondani, coba. Wong Ngastina kuwi mbok ya mandheka ning Ngastina durung tentu negaramu kuwi apik, negaramu kuwi becik. Mbok aja seneng nyampur-nyampuri urusane wong liya. Pringgondani iki wekku, weke Kadang Braja. Ya ben Kadang Braja sing ngaturi kerampungan. Bah Pringgondani diratoni Gatut Kaca, bah Pringgondani diratoni Leo, bah Pringgondani diratoni sapa kuwi wis. Dadi pepakeme wong Pringgondani dhewe. Kok aku. Kowe ora sami rumilu, Mbah. Aja gawe emosine kala bendana lho. Bola bali rembukan karo buta petuk. Ya wis kono. Lah, mula wis to tak citeni. Angger papan angger nggon, ketekan bangsane Kurawa, kahanan tentrem ki bakal dadi murat-marit. Wong dodolan wong toko-toko kuwi maune laris ketekan Durna Sengkuni mesti bakal sepi kukut dagangane. Sinden. Sinden iki ketekan Durna. Ya mateng. Oh edan. Oh iya. Wong pancene kaya ngono kuwi patrapmu. Sing kono ka aja mbok diomong-omongke wadi kuwi. Walah wadi apa? Tegese kowe iki dikongkon ngakoni lewakne kene. Lah iki padha wae. Wis, bakune wong Ngastina aja milu-milu perkara iki. Kang Brajadenta, tak jaluk wartamu, tak jaluk jawabanmu. Wektu dina iki supaya aku bisa ngadhep aning Kang Mbok Arimbi ana katerangan kang gumathok, Kang. Monggo, Kang, paring pawang sulat. Ngene. Cetane aku ora bisa menehi pawangsulan wektu dina iki mbuh mengko pendak telung jam apa patang jam yen nyak waktune nyandak mengko bakal tak kei kerampungan moro gage saiki srantinen sawetara mapanane ngalun-alun mengko bakal tak paringi katerangan kang gumathok minangka ya kuwi perkawis iki tenan nek janjian kuwi jame sing tenan jame kudu sing tenanan nek sadurunge dhuhur ya sadurunge dhuhur nek bar jumatan ya bar jumatan dadi nek usung-usung ki gak mung wong iki-iki tok lho Kang ngono lho wong nek janjian kuwi sing penak ngono mengko dadi sing ngenteni kancane kuwi gak rekoso ngono lho Kang. Apa ya ana? Mergawe usung-usung debok kok kaya sip loro sip telu sing papat walah. Kojur kojur. Kelebu dalang apa dalang ora kajen. Dalang kok usung-usung menek dhewe walah. Dalang kok masang lampu. Nek ora dadi ngopo kudune dicethakno ya Kang nek gang pira? Kakang mengko nggo klambi apa? Aja kleru, madhepe ngendi?
Wis, yen pancen kaya mangkono Kang, lilanono aku nyuwun pamit tak tunggu katerangan Kang Gwatok ya Kang. Iya ya. Bakal tak wene suka katerangan. Budhalo saiki ning alun-alun mengko siramu bakal tak wene keterangan Kang Gwatok. Yen pancen kowe mangkono, nyuwun pamit Kang, tambahi pangestu tak tunggu pawartaku. Nganggo watak kawicaksanan ya Kang. Leng-lengeng trio mangu-mangungkung kandu anarimang kados pundi popo lelampahan kados mekaten. Ah, oh tinemu gampil nger pun monggo nak Mas Brojo Dento boten sisah ajrih ingkang ilang mangke minangka Praja Ngastina lumantar adipati Suman menika badhe inggih suka sabiyantu awit dawuhipun sinuwun Prabu Duryudana nggih kados mekaten. Monggo mangke perkawis kala bendana kalian Brojo Musti menika mangke pun Kurawa Kewala ingkang atur karampungan ingkang baken nak Mas Brojo Dento menika sawapta lawan tata-tata nyuwun wangsuling praja Pringgondani katik ngopo Gatotkaca bocah lagi wingi sore kok bakal dadi ratu bubrah langkrah. Monggo menika mangke paduka kula aturi enggalo sama to lawan toto ingger mengkobab perkawis kolo bendono perkawis yokuwi kengrayi Brojo Musti Kurawa sing bakal atur karampungan kados mekaten guing panuwun abdi Brojo Sengoro pun kula wonten dawuh katimbalan bubaro poro nayoko ingkang podo sebo wesoraono maneh sing bakal tak rembuk haning kadipaten glagah tinunu kene bapa guking panuwun pranggah puja sesanti nggih bapa muga-muga lebda ing karya ya ya ngger lekas sedyaning nak Mas Brojo Dento muga kasembatan Gusti ingkang tansah paringiti monggo den tak dereke den inggih bapa sumangga kula dereken. Leng-lengging driya mangu-mangungkung mangungkung kanduan rimang rimang lerena tanapa kanen oh
kang anggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhok Kuntara Kato ong lumembak penyu kumambang tuhu Sang Wisnu Bathara kang ngrasa hang lebur bumi swatama nuwun kula wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Paman. Ya, bedake saiki Kurawa wis ana gawe. Ya kuwi bakal nyekel utawa ngrangket si Kala Bendana lawan Brajamusti. Merga iki sing minangka dadi klilip, merga iki mengko sing minangka dadi reridu reribeting. Ancas tujuanku lawan wakne gondel apa dene sinuwun ing ngestina. Kaya mangkono kabeh para Kurawa romantis sesikep gegaman. Kegaweane ya ki mung siji nyekel ananing Kala Bendana apa dene Brajamusti kaya mangkono padha ngerti ya Swatama. Nggih mangestuaken dawuh lajeng bencang punapa anggenipun kadang para soto Kurawa bidal. Ora sandhatak kesuwen padha saiki samapta lawan toto-toto enggal-enggal budhalo ya Swatama nok-nok nggih ngestuaken dawuh. Sang Patih Sigra Hanata Baris Nyawiji Gumala Dampyak-dampyak kumrakut lampahe Narung krapya watang gedhe kumelar ngebegi suraing gumuruh Thank you.
podo maju, podo maju. Ayo jagane praja prajurit asil maju, maju lo maju. Sutomo Gusti sasongko kasungan Suryo Prabanyo sumungsung manuk sueng sariro sumarman niro sukanto i
latalah dosang begawan bejo kemayangan jasad kulo pepanggian kelawan begawan duh Raden tawas padaken menika Raden Brajamusti ingkang mlajeng-mlajeng wonten parigawe punapa Raden ing kalo paring dawuh inggih begawan mekaten sarembuk wonten ngajeng kula menika nak yenake pawartanipun Kakang Mas Brajadenta tinemune malah sakniki dadi dredah hawit Kakang Mas Brajadenta sakniki sampun balela jongkeng kawibawanipun Praja Pringgondani boten narimake yen to Kaki Gatut Kaca ingkang minangka dadi ratu lajeng kados pundi Raden tinemune menika boten dados perkawis menapa saged dipun rampungi sedaya kadang braja ingkang mapan handing Pringgondani nanging menika dede tiyang Pringgondani nanging kempul carut marut dados setunggal hawit perkawis menika dede perkawisipun tiyang asanes sinten Raden boten wonten asanes inggih para Kurawa kula menika boten kok ajrih tumekeng pati duh begawan nanging pawarta ingkang kula tampi dereng ngantos kula beto wangsul mapan wonten Kakang Mbok Arimbi lajeng sinten ingkang minangka dados paran pawartanipun menawi to kula kasoran ing yuda cilik lara gedhe tumekeng pati duh begawan yen pancen kados mekaten pun monggo Raden Brajamusti ing kala wangsul wonten praja Pringgondani ingkang bakal atur kawangsulan boten wonten asanes inggih Hanuman lawan kadang-kadang para ngamarta hawit ing kene dudu perkaraning wong Ngastina yen pancen Ngastina kalebu sak kurawane melu-melu perkara iki apa dene Anoman Anoman uga suka sabiyantu bakal melu-melu perkara iki monggo Raden kula aturing kalawangsul mapan Handing Praja Pringgondani paran pawartani aturake ingkang kawugan inggih bilih kados mekaten sami-sami pranggah puja sesanti mugi-mugi datan wonten sambe kala nggih begawan. Mulat Moro Sang Arjuna Thank you.
nyatang neng kalang yuan agar Samyo samyo medali lir tatit wileteng kodo waduh waduh ladala iki ana kethek putih ngadang marang lakuku hao ngakwa sapa kang dadiaranmu kalamun to jeneng kita tambo sayekti pranyoto satrio kendali sodo Hanoman narangku beo sumingkiro balak gawe liwat bisa liwat ning kudu bisa nglangke bangkine Hanoman bos warga ginawe ayu lekan golek momongan pupunuk golek pasangan perangi tatal gerajamu tanganku ndarat bener diadamu ramutah getih kuroni batamu cangkemmu akan anggros sumbar thank you.
Wos. Wah, wos. Wah. Thank you.
waduh mundur ah. Jamun tabler kinetap duka yayasin ipis cocok bang maweng weng ong netro kocak ngondar ngandir klap-klap sangat nyoto sinosok merang sagedeng mutal tahon no hihihihi nganti ora kroso bola-bola bali yang panggah ngene pancen nyoto pamer kasekten buta sawiji wae tetek sawiji poro kurowo sarto perwadiyo ngelagah tinunu podokin dan kabrasun dan kau tampak merangka tempuh banjir pantak pancen motor bisa ngintasi piak brojo dento ayo nono mong sareh le lah sedro kang bola kimenal lah Hey!
Awas Nduk, gelunganmu pudar winggol. Senepi cocok bang mewe ngowe ngok latyalah panjenoto sekti mondro guno cayeng palugon kau mending tak tinggal loncat latyalah ah. Sito Nora kaya kang lagi mangsa semadi sajroning wana krendha wahana negi Sang Raden Brajadenta. Gangenengaken panca indriya anyar papan pinarasa ngawalu kang binengkas sajuga kang kaesti. Manteng pucuking grana jroning cipta maneges marang rawira sang gedheng permoni nenggih muhung sakebyaran tatik nenggih rawira sang Batari. Thank you.
Kulo patoryo jagat pangestun koro. Dak waspada ke kaya brojo dento, brojo dento. Apa marmane nganti jeneng sira mangsa semati ana sajroning alas krendho wahono kene. Apa sing dadi pamintanira mara gage enggal wudaren semati nira brojo dento. Enggal matur marang ingsun apa kang dadi wigatine nganti jeneng kita tarak bratana mati ning alas krendho wahono brojo dento. Segerang poro tumingal perang samyo samyo medali ler tatit wilo tengkoto lajalah dosang batari kula ngaturaken sembah mugi kunjuk santaping pepodo paduka. Batobat, tobat iya ngger. Banget panaring maningsun namung puja pangastawa ningsun wae tumrapa marang jeneng sira ngger Brajo Denta. Nuwun ngestaken dawuh. Kawula pundi mugi andadosaken jejimat. Dene waleh-waleh menapa dene kula ngantos samesubrata wonten madyane wana krendha wahana. Kados boten lila kalamun ta kentut kaca kawisuda nglenggahi dampar keprabon Pringgandani. Pramila kula ambuti daya mresernaning pun Gathotkaca kang minangka dadya kliliping praja Pringgandani dosang Batari. Batobat, tobat. Perkara kuwi gampang nggir Brajo Denta. Supaya jeneng sira bisa kasembadan ing rikalenggan iki. Jeneng sira sundandani membo Gathotkaca Brajo Denta. Yatri sang kapira ngurinan kol kinempit kempit dosang retnaning bawono. Batobat, tobat. Reneng jeneng iki jeneng sira wis wujud Gathotkaca manji koeng kadileng-leng gonjakan Ratu Banowati amrih Kurawa wadul marang Pandhawa. Yen Gathotkaca tumindak sedeng wani ganggu gawe marang Ratu Banowati ngger Brajo Denta. Ngapuraken genging panuwun keparenga kula nyuwun pamit saha nyuwun tampahing pangestu. Batobat, tibat. Lelungsen sun bebakali rahayu salaku nira Gathotkaca Brajo Denta. Angin
kono towau ono sesotya kang wal saking ngembanan pranyata ono satriya kang lingkar saka kasatriyan sinten to sinambating wangi tetela panengahing Pandhawa saing Arjuna kang anusuk angayam ono ngambah griting Ancala tepining wau dadi panentang marang pringgo bayane nglampah wanci bedhug tengange kempleng kempleng panase kawuran pendhu Sang Abagyus go kendel sang andhaping Kanjeng Mandira kanthi punakawan catur. Sanyata Sang Bagus samung kendel kiwala karana menggalih marang gerahipun. Nenggih Sang Putra Pulunan Raden Gatotkaca. Kamangka badhe kawisuda nglenggahi dampar keprabon Pringgondani. Sabyor kang lintang kumedhap sawetara anggon kita ndereke bendaramu seprana seprene amung kendel kewala tan karsa ngunandika katitik saka tepunging wimba kanan sarta kiri pertandani yen bendaramu lagi nandang sungkawa lho aku kelawan kowe minangka batur ya iku pangembating catur kudu bisa gawe lejar penggalihe bendaramu kula para gage gareng Petruk kelawan Bagong para gage atur panglipur marang bendaramu tumule enggal atura panglipur lho. Oh, alah mo. Panglipur ya apa lah. Oh, wektune wis mepet. Yo ora kentang nembang sithik yo ono, Tru. Wis apa kok digayeng-gayengke? Walik pelok. Wah, sindene akeh kok. Wis ana sindene cipta utama ora arep entek. Oke nek sindene.
kulon pun berkai sing sisih wetan. Panjenengane Mbak Yuku, Mbak Nur Ilahi. Turuk, turuk, turuk. Jumeneng, Mbak. Mbak Nur pawartose lah. Nggih alhamdulillah kanto pangestune panjenengan, Dik. Dik to Mas niki. Lah duka niku kula manut. Heeh, nek tak teluk Dik kok wis brengosen. Lho. Heeh, Mas wae. Mas gondrong. Mas gondrong. Brengos. Niku lah. Mboten sias. Brengos kumis. Nah, bahasa Indonesiane. Wis maca WA sik. Pripun Mbak Nur? Pripun apane to? Hal. Lagi. Kok ketemu kok pripun-pripun? Eh cobi meningali kula to. Kula niku nek mboten mantun. Gak wani. Lah gondrong iku dhuwur pok apa sang isore? Lho. Tegese iku ora ngono. Lah. Oh, wih, kudu diklarifikasi lho iki. Sang isore iki endi ta jane iki? Wong ya wayangan gaenge ngene lho, bengi Sanggar Cipta Utama. Oke. Ora ketang aku dalang ya melu nata debok. Ora ketang aku sing dalang melu nata kelir. Iku sedekah, Mas. Sedekah. Sedekah iku ora cuma rupa duit, heeh. Tenaga iku ya sedekah. Lah nyenengke wong iku ya sedekah. Nggih, Mbak. Heeh, kados panjenengan ngene ten iki lho, ngibur masyarakat. Nah, wonten niku nggih sedekah. Syukur-syukur nek bapak-bapak wonten ngajeng menika kersa nanggap nggih malah sedekah ngaten nggih, Bapak. Acara menika. Lah napa meneh nek kersa nyawer niku lho, malah sedekah bolak-balik tangandani. Mbak Nurma. Dalem. Acara dalu menika niki dipun siaraken live channel Blok Tuban TV. Blok Tuban TV. Nggih, sing boten saged mirsani wonten mriki nggih, Mas nggih. Saged mirsani dalem. Wista aku apa nus berdibayari? Ugi wonten malih Sri Tanjung FM 104,8 lah. Uga kanti sound system Sri Tanjung. Wista apa kaya gayeng? Sound system Sri Tanjung ini suara ora penak dadi penak. Kanugrahan malih. Hampuk menawi kula menika kan tasih dalang ngajar. Masa? Nggih to? Eh, Bapa Setyajid keparengake ngembang. Nggih. Pripun niki? Pripun napane malih? Sumangga. Nggih, monggo Bapak. Rere sarat-saratane Sumangga Bapak. Halih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken khususipun kidalang nganten kalih. Hadir kadosipun kanugrahan tenan. Nggih. Kadosipun Mbah Suryadi sampun kawon sabetanipun. Nyuwun sewu duka Mbah Sur. Luar biasa menawi cucunipun. Bapak sedaya, Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, saya merasa
bangga, apresiasi terhadap acara malam hari ini, dan sungguh kita bisa uri-uri budaya adiluhung yang sesungguhnya kami berharap seluruh seniman dan para budayawan pada malam hari ini nonton apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan semoga pandemi COVID ini segera berakhir. Amin, amin lah, gila. Dan insya Allah nanti seluruh para seniman ikut tampil di Kabupaten Tuban yang kita cintai ini. Dan sungguh sekali lagi sungguh saya menyampaikan apresiasi khususipun kidalang kekalih ugi Pak Win ingkang kagungan sanggar menika, mugi-mugi senantiasa sukses, sedaya kaparingan sehat, panjang yuswa, bahagia dunia akhirat. Monggo insyaallah Tuban ke depan semakin lebih lebih baik lagi. Amin. Lebih amin. Baik lagi. Insya Allah, kulo kalian penyan sedoyo senantiasa menjadi seduluran selawase. Nyumangga akan monggo Gareng Petro Bagong rajeng akan matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun sangat. Tok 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 tok. Monggo Pak katuran bawa le. Kula. Nggih to. Bawa napa? Monggo. Ingkang dados karmanipun Mbak Nur menika menapa le? Napa pangkur? Lali janjine. Pangkur napa? Lah monggo menawi lali janjine mboten napa-napa. Lah kula ni manut to. Wong sing pengalaman kono kok. Nggih, mboten usah bawa langsung mawon ningali wekdale, Mas. Oh nggih, menawi ngoten. Semoga bukane peking. Wah. Keliru. Ayo sing peking. Kaya dituruti tenang ya. Kuatir kaya sungguh dalu kaya bapak ibu ingkang sampun berbarawah. Monggo. Tak pedat-pedat seneng toh. Lah nggih kok.
Ya gayeng ya lali janjine le. Kaya ora pangkling le. Kaya ana gandane masku le. Mas Sandi TB kepareng ora wonten pepangguan mriki. Berkaya dine lanang, Mas. Pancen padha serek kok ya pancen. Nah. Biasane nek iringan ngene iku nyocok nang anggaran. Lah. Tapi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene jeng dalu Mas Bagong, Mas Dalu. Dalu, dalu. Dalu para pini sepuh, para kadang-kadang seniman Kabupaten Tuban. Ayo. Kaya gawe do kabeh to. Nyapa to lambe-lambeku dhewe cerewet ngopo? Tawapuk pisan. Alhamdulillah wilujeng rawuh Bapak Setyajit. Alhamdulillah wis gelem nunggoni kanca-kanca seniman kabeh. Insyaallah sedayanipun saged barokah Allahumma. Amin. Wah, jan luar biasa. Saged gelar wayang, gelar gamelan teng kedalem cipta utama. Wah, jan luar biasa niki wis kaya dungaren iki seniman kaya nglumpuk kabeh jane ora tanggapan mbok piro jane. Mbok ya tanggapan ngono lho. Ora kaya biyen angger ngene iki mboten saged ngapunten Pak, kula elek tunane. Dajal saiki ra diundang ya teko kabeh. Wis paling gak nyelawe mesti nggo. Lah. Corona nggih alhamdulillah Mas.
Mas Petro, nun, di tengah keadaan bangsane awake dhewe, dunia pun juga merasakan pandemi corona. Nggih, Mas. Sementing ayo jaga kesehatane dhewe-dhewe. Nggih. Insyaallah pageblug iki sing nandhang bumi Niswantara ing Galusirna. Iya. Sastrane paling berpengaruh dengan adanya corona. Nggih. Wis tanggapan ning ndi batal. Aku ora batal takon batalne. Aku saking dibatalne karo sing dianggap ya iseng to, Mas. Lah kok saged? Adur iki wong batalne tak batalin dhisik. Waduh, malu nek aku sampe dibatalne. Wong pokoke mau kalah ning njenengan. Lumah. Alhamdulillah niki nderek ngemutaken. Nggih. Ki awake dhewe tanggal 9 Desember duwe gawe. Tuban mengadakan pesta demokrasi. Adanya pilkada Tuban tanggapan tanggal songo tanggapan yuk sing wigati monggo khususnya kanggo awake dhewe kanca-kanca seniman awak dhewe iki berarti awak to ya awake dhewe sak ndas lho ora sikile mbok kowe bengi yo banyol e to sing wigati monggo ayo gunakan hak pilih kita jadilah warga negara yang baik ikut mensukseskan demokrasi ojo golput golput wira pilihan. Seniman kudu menentukan nasib seniman dhewe, seniman kudu berpolitik, politiknya menentukan arah kemana seniman nantinya dibawa untuk kesejahteraan seniman. Tepuk tangan loh. Jangan tepuk tangan. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa sawer? Nah, iki lho. Sing tak anteni ya iki lho. Lho ora lho. Awake dhewe nyuwun sewu lho Mas Bagong. Prebo. Awake dhewe kok ndo nyuwun sewu Mbak Nur. Niki acara niki persembahan dari Bapak Setiajid judule wae jelas. Wayang Tuban milik bersama. Ora kosong ngirim-ngirim, mangke monggo pasti aja nyawer. Monggo Pak nyawer saru. Seniman kok ngemis iki lho. Monggo pas aja mangke kersane nyawer, nyawer saru lho, Mbak, Mbak. Lah iki sarune nek pas aja kok ora nyangoni malah saru. Padune to malah padha to. Aku iki mek jalarne to. Ora wae dhewe wis manut. Wong ngene iki wis awake dhewe nyuwun sewu. Ana caki tokoh-tokoh penggede-penggede, kita lestarikan budaya bangsa, kita lestarikan wayang kulit, tapi mek omong tok ra tau. Ora tanggapan. Lah niki pas ajit, mboten ngomong, langsung nanggap. Lho. Tepuk tangan. Lho pemimpin kuwi kudu sing merhatiin budaya tenan. Amilanipun nyuwun sewu. Panjenengan kan ada 3 program. Nyuwun sewu, awake dhewe wis siji. Kudu setia karo bojone. Wis dilakoni kabeh. Nomor loro setia karo agamane. Ya wis dilakoni kabeh. Sampun dilakoni nomor 3, setia negara. Wah. Siji loro wis kare saiki 3 setia negara sing kudu dilakoni lah ngono. Mulane sing tes ngene lho. Tapi ora ana anggarane belas iki aku. Pokoke nek gak ana anggarane malah pinter, Mas. Aku nyerah dhuwite iki malah mbuh gumun karo Mas aku. Sementing namung ngemutaken dumateng dulur-dulur sedaya warga Tuban ingkang disiarkan langsung live streaming lewat blog Tuban TV ugi channel YouTube juga Radio Sri Tanjung. Jangan lupa 9 Desember kita gunakan suara kita, kita pilih pemimpin yang mempunyai program yang benar-benar programnya jelas dan sudah teruji kehebatannya. Wis ngono ora usah neko-neko pokoknya. Penting tetap wayangan seniman iso urip. Nggih niku. Sing penting ngene iku lho Mas. Paketan kula kuliah sing mikir sinten ngoten niku. Nah. Mulane. Mulane ya dhewe kudu paling gak ayo kanca-kanca seniman ikut menentukan nasibe dhewe-dhewe. Nah. Pun. Mboten nyawer. Sopo? Ning jenengan niku lho. Aku ning kene golek sangu mbok nyawer. 66 Pak Dhe, 66. Kok ya 666 terus toh? Mau 6 pilu gitu Pak. Jupuknya tabut demung tak laras sih. Aduh, ini wayangannya nyantai kemauan dong, jam malam wis bar. Nyantai gak ini? Nyantai. Ya, ini ngotong pulang gak nyantai. Ini Tuban ini rondo epenak jam malamnya paling jam 10. Pulang ini ngedek mau ngedredek. Ngedredek pun dibun. Lakonnya panjang kok ya. Lah mangkene waktune mboten ngatasi niku lho. Mulane gawe lakon sing gampang-gampang Semar bangun sarangan lak ya. Lho, kayangan. Lah ya sadurunge kayangan mampir ning sarangan. Waduh. Monggo 6 jam malam to kene. Wah, ning gone Tulung Agung jam malam 5 nijin Pak Tiajit.
jam malam di Tulungagung itu sungguh anu ngeri Pak, medeni Pak. Diputuskan jam 9 malam tidak boleh keluar, tidak boleh ada pergerakan untuk kumpulan orang-orang. Wong lanang metu bengi nek nguyuh dicekeli. Loh. Tenan jam malam di Tulungagung dicekel langsung kowe. Langsung. Dadi jam malam sampai wong lanang metu bengi nguyuh langsung cekeli. Piyo. Tenan kuwi. Aku nyekseni dhewe ora dicekel ngono ya jembret kabeh kowe. Ya, ya kok ya serak-serak basah. Monggo. Duh wong ayu. Enam. Iki sida-sida dicegat sing gender lho. Ora iki lho kaya ya ga samene kaya di masker kabeh ngetokno nek tok Umar ana sing dipangan. Lah iki pepucane ngati. Masa Kakang Mas Kuandi iki swara apa wae apik. Apik ora bayaran, bayaran tengah welek. Swara lanang iso, wedok iso lho. Sing siji meneh iki mbok swara apa iki lali aku. Ngomong swara demit. Mangga kaya ngene wong mandang asmara nyuwun sewu ngambil anu Mbak Nur. Lah Mbak Nur, semoga Mbak Nur. Sing cilik-cilik ra. Gandrung ta iki. Eh? Buning. Masa aku mbake sing kotot to. Sing nom-nom sakmene akeh kok milih sing kotot to. Eh, Mbak aja saru. Lungguh. Ayo, Dik Ning. Wah iya. Daluk diceluk, Dik. Nek diceluk Mbak kuwi nesu. Sababe? Ya piye kok. Panitenan nggih karo sing kotot, sing kowel. Halah kok digodhog campur godhong katos lah ya empuk lho kaya. Ning mriki Mbak Ning, Mbak Ning. Wah, ngene iki wangi lho golekane. Kok sakit pripun? Wah, lemu iki. Wah, tenan. Kandhane kok sakmene iki lho. Lah aku tok tasih gedhe. Yo ora sampean kok ora kok gedhe, cuma pantes sedep cara cara jal sedep mayem manggon cara ana pebasane pring kuning mangklung ning kali. Lah sapa? Lencir kuning merak ati. Wah, iya. Lencir kuning iki lho. Lencir wis etok-etoke. Nggih. Kok iki tempat dicelatu. Sampeyan wis tau dicelatu karo Betara Durga kok durung? Dereh. Kan aja macem-macem lho. Wah, mati maki Bayu. Ah, jan wis. Korek corona pe malah kono. Malah kono ta? Ya, yo ya, terusne ndak, terusne. Apa tah? Waku. Dewe. Ora wani. Ora aku mek ngilingno jembak balene kaya nek sore mau. Untung sing ngerti aku. Sampai krungu wong liya ora isin. Lho. Wonten apa Mas niku? Mbak Ning kan dandang teng ajeng niku kula kancani. Isih gawe daster dawa ngaten kan gelungan. Lah kok keblet pipis. Lho. Mas aku terung pipis kan nang mriki to jendela kamar mandi nek. Mas aku terno pipis, Mas. Ya mbok kono to Mbak Ning ora wani Mas peteng. Lah kok ya tak terung. Lah aku apik barengku yo ciding jarak 10 menit lah kok bungok-bungok. Pribon. Mas Adi, piye Mas tulung aku Mas. Mas piye iki Mas? Lawang takon buka dek lek kok mlakune mun ngaten. Lho. Sababe? Nyapo to Bang nyapo? Sing mau ta? Mas piye Mas mlaku koso ngene iki piye Mas? Asam urat sampean kenek lho. Aku ora ndek asam urat. Gula. Aku ora ndek gula Mas. Lah nyapo mlaku kok ngene Mas? Aku kan curiga. Lah kok dasare tangkat saiki. Lah kok katoke ora ditunjukno. Lah dalah. Tapi Mas ora ku ngrungokne iki tenanan. Mulane sampeyan iku ora ya rasa katokan lho dene. Pasti gawe awak kulot opo. Wis. Iki alhamdulillah iki bertepatan iki wiwitan Mas tanggal 7 November pasti ajit mau izin diperingati sebagai Hari Wayang Nasional. Nggih, leres. Minangka pralambang awake dhewe ku mapak hari jadi nasional. Insyaallah
Sampeyan ana pagelaran-pagelaran liyane yang pasti seni Tubang milik bersama. Amin. Mas Andi, dalem. Kula kok mboten niku lho sing kula supe sing niku lho nalika jenengan dados dukun bayi niku lho. Lho lali. Mantek-mantek ya. Duh dewa. Duh dewa. Wah, jan gayeng saestu iki. Lah nggih. Wis dasare produk jame yo pas. Nggih. Sing mirsani niku piantun budhe yo sedoyo. Bayah luar biasa. Besok kapan katekan? Cece. Adalah. Iki jane jejer sing piye to? Bawa pisan iku kok bosok ya. Kaget. Mangsane. Ha, ngene ana. Sing bayaran iki kok ngongkoni wong sing nesunan. Kaya nesunan ta ya. Sopo nesu? Nggih panjenengan iku lho. Yo juga sih yo to. Jejer lan wong ayu ana ning sajuke swiratu sanggapan nek kupinge rada slering nih ya dandang kula rong entek breng wis sing arep digongi lha wong kelalen masa kok seregep to Mas aku to jenenge wonge wis panggawana laline lha ngene eh lah wah iso kok nguri iso kaya telung loro in weh umpama nirona kuda palarke Bye.
Bupati yang baru, bupati yang benar-benar rangkul semua aspek yang ada di Tuban, utamanya para konco seniman. Insya Allah, Tuban butuh perubahan, Tuban butuh perubahan. Kita dukung bupati yang benar-benar mempunyai program andalan. Matur sembahan tuan, matur sembahan tuan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki dia Pak Nokotote iki. Langgeh kok nganggur ta niku. Tibake didekno kok nggurno. Tadi sih. Matur suwun, Pak Lir, matur suwun. Wah, yo panggah Surabaya nang. Lagune sing ora metu apa iki? Tembang kangen. Oh, lah iku. All artis cipta utama lah. All artis iki biasane iki pamuka. Ya wangi dan rimesra.
sesekne. Bul bendaramu durung bisa lejar penggalihe kaya ora kelingan to le. Eh lamun sakjroning aksara Jawa kae aksara Ja karo Wa kae ora kena mati to le. Mula yen to bendaramu banjur nglokro ateges bendaramu kuwi wong Jawa sing ilang jawane to le. Kang Semar hawiya kaladuk ing bela panampa munggah ingsun ora kersa ngunandika kadaya saka luputing ora kadaya saka luputing repat punakawan ya mung ingsun menggalih marang graing putra pululan ingsun nggih Raden Gatotkaca kamangka ing ngri kalenggan iki wis titi mangsa bakal kawisudang lenggahi dampar keprabon ing praja pringgontane ambegegek ugek-ugek sadulita mel-mel ndara menapa ndika kesupen wewaton lampah darmaning satriya lampah darmaning satriya menika wonten sekawan wewaton ndara. Heneng nggih menika kang kawasta catur dharma. Wah. Tuwa iki. Tuwa ya, Gong. Tuwa, mulane legi. Kok legi lho, udu wedang to iki. Wah. Njaluk anggonane wedang. Kok malah slometan iki. Munggo kaya ngapa pamedaring catur dharma
Heh, kang sepisan nggih menika Tapa Brata. Hamesu budi mbudi daya marang weninging cipta sarana ngipatake salwiring gegayuhan ing sajroning semedi, Ndra. Dene kang angka loro inggih menika Darmastuti. Darmastuti inggih menika bawa leksana berbudi bawa leksana. Dene kang angka telu menika kula aturi nyoblos, Gus. Nenggih menika nomer kang ampuh ampuhe nomer. Lha kok iso penemu ampuh-ampuhe nomer lho kok ndi? Nomer telu kuwi pranyata ampuh ampuhe nomer. Mangertia lamun ta wong urip kuwi kudu gegondhelan wewaton telung perkara kang sepisan. Sesambetaning janma kelawan Gusti. Dene kang angka loro sesambetaning janma kelawan janma. Dene kang ketelu yaiku sesambetaning janma kelawan gumelaring jagat. Nek dipikir-pikir kok ya bener ya, Kang. Lah pancen bener kok wong pondokan. Aku iki dhewe ya klebu pondokan. Pondok apa, Gong? Pondok Bersalin. Ayo malah slometan. Mula, Ndra. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang ayo padha diterusne. Ora pecus parikan kok parikan lho. Ngantuk kan. Yo Kakang Semar. Mula-mula den gelak laku kita enggal daya-daya prating negara Ngamarta Kakang Semar. Pangayoman kula kados kajugrukan ing Harga Rukmi karo baning Samudra Madu rawuhipun Koko Prabu wonten ing negari Ngamarta kang rayi ngaturaken pambagya Basuki mugi kunjuk sandaping pepadha. Lah nun inggih Nyai sanget anggen ulun hanampi panakraminipun Nyai Samyaji kawulungaken ing jangga kapeteking pranaja rumegeting perdaya amiwahana bawa leksana hamung pangastawinipun Kakang mugi kunjuk Yayi gurawalan anggen kula mundi dumateng pangastawa ingkang rumentah mugi amawahana teguh kayuwanipun kang rayi duh Koko Prabu kados lumampah ing wanci panglong pinapaking ngobor sewu
rawuhipun Koko Prabu sanget anuju prana anyarengi para Pandhawa nembe nandhang sungkawa. Karana menggalih marang Kaki Gatotkaca kang nandhang sakit madal salwiring usada. Kamangka ing Surya Sukra manis badhe kawisuda lenggah dampar ke Prabon Pringgondani. Wong ladalah, duh Yai. Menggah lelampan menika kawasisa dening ingkang hamur beng jagat lire. Lire kados mekaten Yai. Lamun to ing wanci mijiling Sang Bagaskara. Anganti suruping pratangga pati tangeh lamun bakal surup. Pramila sampun sanget-sanget menggalih dumateng Kaki Prabu Gatotkaca kang nandhang sakit. Hambok menawi menika dados tapa bratanipun Gatotkaca, bratane Sang Maha Juling. Arsa madangi jagat dongo paneng sak bucaing mukir merbabak bang sumiratna sorating Surya Megha lan gunung gunung. Duh paman, kados mengko pengawak bojro paman Sengkuni sowan wonten ing negari Ngamarta menggah wonten wigatos menapa bugenggal kawerdarna to paman. Weladalah sinuwun. Mugi kinali sing salwiring bebendu menggah kula cumantaka sowan tanpa katimbalan dening sinuwun. Karana wonten gara-gara ing taman kadilengleng menggah Raden Gatotkaca manjing taman gonjak Dewi Banowati. Arsa rinangket para Kurawa nanging sadaya mboten saged tanendhingi kridaning Gatotkaca. Wah, gawe wirang. Lengti menungsa gecek asik. Thank you.
Rohang polo tumingal prang samyo samyo medali Nyai Werkudara aja gusa-gusu sumundhak kasluruh kudune kanthi sareh lamun tinemune bakal pikuleh Nyai munggo apa kang dadi palapurane wong Astina kuwi durung kinantenan bener lan lupute mula ngger kaki Prabu Gatotkaca iki ana dom sumuruping banyu trubusaning seratu kang ambebindung apira wae. Sira kudu bisa nyekel munggo sapa kang ana sajroning taman kadilengleng. Nun inggih po, kula nyuwun tambahing pangestu ya ngger Gatotkaca lungsen sang bebakali rahayu salaku mira Gatotkaca. Oh!
lah, yo. Klap-klap katon lir kencang ngalis risang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik ladyalah gara gandrut koco tangeh lamun nangger saged mimpang kalian paman Brajadanta pramila kabar ngokulo manjing dateng epek-epek kang sisih kiwa muga ngertamaken dateng sariranipun paman Brajadanta sarta ing mangke sampun kagem yat menawi wonten lakon kang elok-elok inger <Sess->
Tawang tangis Gatotkaca. Dene lalakon iki ana tetembungan Jer Basuki mawa beya. Kelakone panjangka kudu mawa pangorbanan. Mula sira kula manuta kelawan punwa. Weningna ciptamu menepa rasamu jroning batin. Kowe nenuwuna marang purbaning kawasa supaya kurna kunarpanipun paman. Tumuli mus prasaka ing pandulu nanging aja lali epek-epek mukanan kiring ulungna kulup kaya mau ngucapake asta purbaning kawasa mula tindakna Gatotkaca. Klap-klap katon lur kencange ngalis riseng maweh gandrung hambegegek ugek-ugek sadulita mel-mel ndara pepunden kula para Pandhawa kados sampun sumilak mendung ingkang angen dalu wonten ing pringgon tani praptane Gatotkaca. Thank you.
sampun sumilak. Menggah sampun boten wonten pepalang wisudanipun ingkang putra Pundhara Gathotkaca. He prayogi ing dinten sukra manis menika enggal kawisuda Ndara. Kakang Semar. Babakan amisuda kaki Prabu kabeh iki ora ana kang menang. Kajaba amung Nyai Ratu Arimbi. Kang ing rikalenggan iki maksih anglenggahi dampar keprabon praja Pringgondani. Ngger putraning Sun Gathotkaca. Kaya wis titi mangsa kalamuning Surya Sukra manis iki dina kang prayoga banget kanggo amisuda jeneng sira. Madhep dadi Ratu Pringgondani mulo ger. Yang rikalenggan iki sira Sun Wisuda dadi ratu ning praja Pringgondani Gathotkaca. Dene sampun kawisuda kula nyenyuwun dumateng paduka. Dene ampun supe dumateng wewarah agemane ratu nenggih menika Hastabrata. Hasta menika wolu dene Brata menika laku dene kang sepisan. Nenggih nulat marang hambeking Surya kang maweh pepadhang marang kawula sak negara. Dene iki ingkang kaping kalih nggih menika nulat marang hambeking Jaladri. Kedah kagungan watak lila legawa sarta hanampi kalbuning kawula. Ugi wonten nulat marang hambeking Candra. Cahyane bisa myak marang pepeteng. Dene wonten malih ugi nulat marang hambeking Kartika. Ingkang minangka dadya kiblating para kawula. Dene ugi wonten malih nulat marang hambeking Harga. Kedah kagungan wewatak teguh. Nulat marang hambeking Dahana. Bisa nguripake rasa gumrigah marang sabarang Kardi. Dene ugi wonten nulat marang hambeking Bayu. Bisa mapanake diri ing ngendi wae utawa namur marang kawula. Dene ingkang pungkasan nggih menika nulat marang hambeking bumi. Nggih menika bisa weh panguripan marang kawula Gathotkaca. Arsa madangi jagat mungop-mungop paneng sabucaing ngukir perbabak bang Sumiratna sorating Surya Wega lan gunung-gunung. Kaya wis titi purna ing gati lakon ing rikalenggan menika. Mugia kasembadan gegayuhanipun inggih menika Bapak Setyajid anggenipun badhe mranata Kabupaten Tuban. Dados gemah ripah karta turaharja mirah sandang mirah boga. Mula kanthi sesanti Suradira jayaning Kang Retsuh Brasta tekaping ulah Dharmastuti. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Thank you.
Thank you.